belinya itu di pasar-pasar atau yang tani-tani ngoten Pak? Di pasar. Di pasar-pasar yang sekira ketok gering-gering ngoten niku diambil. Kuru pos, kuru gering lah, gering kuru. Pok nganu pedus rusak. Pedus rusak Saya benahi. Jadi cara benainya niku Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan-kawan sobat HFD Farm, kali ini saya berada di wilayah Ndawung. Nah, di sini kita jalan-jalan nemu kandang yang modelnya minimalis dan ekonomis. Di sini juga ada banyak kambing. Ya, langsung saja ya, kita cek model-model kandang dan juga kambing-kambingnya bersama Pak Manto ini. Assalamualaikum Pak Manto. Waalaikumsalam. Iki cobi ndamel mikrian iki. Nantun di cepaken mawon. Dian cepaken mriki mawon. Nah, rasane skeco. Bun. Nah, Bun. Niki pengen ningali kandang-kandang mriki nggih Pak. Sadurunge kenalan riyen kali diceritakan asal muasale kok wonten damel kandang ngeten kali kambing-kambing ngeten iki. Oh, asal mulane pengen pengangguran, masa pengangguran, pengen nganu budaya kambing rusak. Oh, kambing yang asalnya rusak kemudian dibenahi ngoten. Salsa pokoknya wis apa jenenge rada apik ya saya meteng yo dadekne nggih nek pane nganu gelem tok tak dol. Oh nggih, berarti intinya kan teng mriki niki modele pembenahan kambing kalau sudah jadi mungkin dikeluarkan ngoten. Nah betul. Nggih, niki tempatnya Ndawung sebelah pundi to Pak? Ndawung sebelah barat, Dusun Tritis, Desa Ndawung, Desa Kedawung, Kecamatan Mojo, Kabupaten Kediri. Ini termasuk kula ningali nggih, menarik ranten niki kandange minimalis tapi kathah kambingnya ngoten. Ala kadar Mas, ala kadar iki kayu. Nggih. Cara nggih modal titik kayu tok kuwi kan rada miring. Nggih. Enten kayune kan mboten sepinten. Nggih. Punya kayu terus gergaji piyambak. Nggih, gergaji piyambak. Damel. Niki damel piyambak niki. Damel piyambak. Oh, ngoten. Sing ngawis niku grajine. Nggih. Kalih tumbase kajeng. Ngoten. Nggih, niki grajine 600. Nggih. Tumbase kajeng 300. Nggih. Ya, pokoknya sak blok niki sing sak larik niki kelas 3 juta. Oh. Nggih. Dari saat ini 3 juta niki damel coro total berapa kambing, Pak? Kemungkinan 15 kambing. Oh, cukup 15 kambing nggih. 15 kambing. Lumayan kathah niki, Pak. Hitungane. Sak niki coro satu sketnya niki berapa kali berapa? 2 meter kali 60. 2 meter kali 60. 2 meter kali 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 60 kasih 9 berapa meter niki Pak lebar ya dengan apa nih? Niki lebar saking mriki kong mriko utara ke 8 ditambah loro 10. Guys, dusunan Mas, 2 meter. Kurang lebih 10 meter. Yes, 10 meter. Nggih. Tapi cukup damel kathah niki nggih. Kadang satu blok itu 3 kambing. Kadang satu blok 3 kambing. Nggih, indukan sama 2 anak. 2 anak. Nggih. Oh, kados niki nggih. Nah, ini ada 3. Tapi cekap nggih. Cekap. Niki berarti nggih iki agak kecil Mas. Untuk ciut. Nganu 55. 55 kali 55 130 sana. Oh, 130. Tapi nggih cekap-cekap.
Iki cempe-cempe tok, khusus cempe. Ini khusus cempe rata-rata. Untuk yang sebelah niki indukan kali Jantan. Pokoknya yang sudah sekira sudah poel-poel dilebetaken mriki. Nggih. Ingkang cempe yang semriki nggih. Oh, menarik niki. Boleh. Nggih. Niki yang biasanya belinya itu di pasar-pasar atau yang tani-tani ngoten Pak? Di pasar. Di pasar-pasar yang sekira ketok gering-gering ngoten niku diambil. Kuru kuru gering lah, gering kuru. Kok nganu pedus rusak. Saya benahi. Jadi cara benainya niku pakan nganu vitamin pakan klecep. Klencep guys, pokok bangsane pakan-pakan sing nutrisine kathah ngoten niku. Klecep cut minume tetes niku napa Pak? Jumbrit botol tetes kuwi cara nek kene ya untuke gilingan gula, pabrik gula tebu, gula abang. Nah iki contoh. Nah nggih contone tetes. Nggih, gula abang. Nggih namung gula abang mawon. Nggih, gula abang. Nggih. Gula abang niku damel minumane nggih. Minuman, khusus minumane. Nggih, kali full ramban nggih. Full ramban kali sementara pane pedus rusak tambahi klecep. Oh, ngoten. Sampingnya rusak, tapi niki sampun lemus danten niki Pak nggih. Nggih, menurut kula nggih dereng, menurut tiang-tiang pun lemu. Tiang-tiang menurut tiang-tiang pun lemu, tapi menurut kula dereng. Berarti targetnya jenengan lemu niki lebih gemuk lagi nggih. Nggih. Padahal kula kinten teng mriki niki wau asline sampun sae kula nggih. Menurut kula dereng. Asik dereng. Nah sing lemu niki, sama tinggal niki. Lah niki pun niki. Niki. Nah niku tes niku sapar lemu niku. Ngoten lemu. Niki jantan apa betina, Pak? Betina. Sudah dikawinkan apa belum? Sudah, bunting hamil. Oh, bunting hamil. Nggih, jantan mriki nggih. Yang peken niku pedus rusak, yang peken tingali kok meteng. Jadi ini kalau ngantahan. Pedus rusak saking peken terus teng mriki sampun dibenakaken, tapi kok sih meteng. Nggih, meteng. Nggih, kalau tahan riyen nggih. Nggih. Tapi saking mrikone niku indukan napa tasik doroan? Indukan Mas, indukan tapi rusak. Wis rusak kurupol. Nah, niki cara ngertos kurune kan lebih menarik sih. Jan kuru-kuru kabeh Mas, tapi alhamdulillah rada yo timbang. Nggih. Ya kurang lemu lah. Nggih. Tapi kan cara niki didalaken kan layak kan? Layak. Ini wonten tiyang sing ambil napa pripun ngoten layak. Ya kadang enten sing nganu Mas, enten sing tumbas mriki. Nggih. Niku jenenge wedhus kalih niku kula tumbasne 3. Wedhus kalih tumbasaken 3. Dari hasil wedhus kalih teng mriki. Nggih. Terus ditumbasaken teng pasar asale 3. Nggih. Hasil untungnya niku mungkin ditambah dados wedhus malih. Nggih. Niku pun untung lah. Niki nganu babon kula paling larang niku 12. Nggih. 12 pun babon kuru. Nggih. Lah kali ini kula sadis 5000. Nggih. Lumayan nggih, kan jelas 3 no kali 11 niku tasik turah. Nggih. Lah niku cara nganu masalah untung rugine sing lintu. Sing keri niku. Nggih. Terus niki tasik cempe niki nggih. Niki pun nganu nggih hamil niki. Oh sing niki. Nggih niki. Tumbasan 700 weh. Tumbasan 700. Berarti niki mboten cara tumbas mboten ngantos 7.000 nggih. Mboten enten 700 niki. Nggih. Nggih cara 7.000 mboten minggah nemen-nemen nggih. Mboten. Nggih. Tapi kok tingali ing mriki kok lho, pentile kok melorot. Berarti manu meteng kula ngoten kula tahan iki. Oh sing sekira-sekira indukan. Nggih. Kok indukan sing rusak Mas, aku ora sing golek wedhus sing apik, Dak. Golek indukan sing rusak. Hargane kan miring. Nggih. Lek indukan apik hargane kan
larang mahal. Nggih. Aku pilih sing elek-elek, tur murah, didandani mesti dadi. Mesti dadi. Mesti dadi. Pun yakin jelas lek niatin dandani mesti dadi. Didadi. Nggih. Nggih, menarik sekali nggih. Pun sementara ngoten riyen nggih Pak. Nggih. Kita lanjut yang lain lagi nanti polo-polo Sobat HFD Farm kita sudahi dulu untuk video kali ini, nanti lanjut yang selanjutnya untuk pembahasan yang lain ya. Pak Manto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.